Dadi awerukin ki pasangan ideal ya. Lanangnya kaya penengah Pendawa Raden Arjuna, wadone kaya Dewi Mayang Sari. Akur lanang wadon lanang bagus, pasangan ideal. Ayo sedurunge kita kandah digeser dingin ya. Ciri khas kula lan panjenengan sedaya. Takdir bisa dipungkir, gumelan ing alam nakir yen kula kudu sapikir ning segala tindak laku rukun runtut bebarengan, rukun runtut soyunan yen ringan sama dijinjing ngayai Dimas sareng pemuda Kertayasa sareng Patiah Ban keding Patiah Ban sing mirengat sesebut Cemaras Kidul sareng Bapai Lazi kang pemi Cemaras Kidul dewek aja lali bos ondel-ondel keding Mas Udin nok iput saking Losari Brebes Bapak Bagas Ibu Marini sing de warung jembatan merah Cemaras aja lali selawase pemuda Kertayasa sing mirengaken aya di Mangas pemuda Kertayasa aya di Mas Patiah Ban bos onde-onde kadang dalam Surya Laga kula aja pada cilik ngati ya nggih mangga kula mambakan deleng pengantenanku pengen kawin maning lawan Masin Nomba kesirian ya nduk Bulunggani bagjalan mulia-muliane saliramu kedaup suwiji suka kawin karo wong lanang kang jejuluk Pangeran Suri ya negara nggih paman mugi rumah tanggamu kaya dene Bapak Adam alaihissalam kelawan Ibu Hawa sampai akhir ayat. amin Mugi rumah tanggamu kaya Nabi Ibrahim alaihissalam
karo Siti Sarah sampai akhir ayat. Amin. Mugia rumah tanggamu kaya baginda Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawan Siti Khadijah sampai akhir ayat. Nggih amin, Paman. Rumah tangga iku nduwe aja kanggo dolanan. Sekali kawin sampai akhir ayat sing memisahkan iku prinsipe wong muslim. Tantune wadone sing soleha alamaratu soleha khairun min alfi rajulin. Wong wadon kang soleha luwih bagus ketimbang 1000 wong lanang. Benjang rumah tangga julukane adunya mataun khair mataiha almaratu soleha. Dunia perhiasan sebagus-bagusane perhiasan istri kang soleha. Seneng marang Pangeran Suryanegara. Melonglong mata munanan sakecap lebih bisa ngucap pemuda Kertayasa. Pemuda Kertayasa sareng aya Dimas Papelazi bila lipur beri kelipur Papelazi bos ondel-ondel Mas Udine Kedi Rama Paman Kula banget seneng kelawan Kang Mas Suryanegara. Lahir batin pulunggani banget nerima Paman. Kaya nek langka wong sing seneng selumayang bumi iwal kejaba isun pulunggani sawiji Paman. Baka wong perawan payu laki pasti bolong plong pikirane ora ruwet artine bebas saking pergaulan aduh saking pertemuan lan pergaulan bebas. Kadang dalam bokat harap kirim doa ya bokat bae doane sampean diijabah ning Gusti Allah. Muga-muga rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah iku harapan doa sing sampean pinangka kadang dalam ing tlatah Caruban. Arep kirim doa Suryalaga. Kakang Mas. Ya tentune ndelengaken doa yu sedelat maning bakal jalani rumah tangga. Benar Kang. Ananing paribasane dadi raja sedina dadi ratu sehari. Minangka kula tentune doae mudah-mudahan apa sing dadi ucap lan pangandikaning sampean ketika sampun bacakaken 2 kalimat syahadat resmi dadi suami istri dadi rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Ngaturaken matur kesuwun Kang Guru Rusnadi Fatiaban wae jayabane keding wong caplek Fatiaban pemuda Kertayasa sareng aya di masa keding minangka sing mirengakeun pos ondel-ondel Papelazi keding. Tinggi moniko tentune Kakang Mas. Ornana kalimah sing paling indah. Ikhwal salah sawijining doa lan restu. Nggih Kang. Saking kula uga termasuk panjenengan Kakang Mas, kadang lan para pinangeran. Ora usah kula lan sampeyan dongakaken sing blesake.
bebarengan dongakaken pengantin semoga dia dari rumah tangga ya. Sing bahagia dunia lan akhirat. Punten Kakang Paluamba, kula setitik ana nasihat kanggo pengantin wadon. Mangga. Muga-muga rumah tanggane Nok Ayu Pulunggani kelawan Mas Surya Negara ibaratnya manuk darah sepasang. Sing artine kepriwen paman? Aja maning ning sugiye tekang lagi mlaratega ya tetep rukun runtut sesomahan wiwit enom sampai kaki-kaki nini. Amin ya robbal alamin. Matur suwun. Wong lanang oli rezeki akeh Menyan kuning Jawa gendong kaya wirang maning pikiran, kaya wingsul maning atine pemuda kertaya sangat katyaban. Bilang libur beri ke libur bapai lazi, serang bos ondel-ondel kang bumi wong lanang miang mekaya oli rezeki akeh ya rezekine Nok Ayu aja maning ning akehe senajan yen oli setitik ya Nok Ayu kudu bersyukur. Oh Iya bener Dok. Kuan ku sekedar doa ya. Senajan doane brubul bakal pengantin lanang pengantin wadone ora duwe modal ya ora sukses uripe. Modale apa? 1 juta. akeh temen Kakang Paluamba. Singkatan iku. Arisa iku sabar. Innallaha maha sabirin. Gusti Allah seneng marang manusia kang sabar. Kira-kira lanang wadon pada sabar. Senajan ana sing ngadu sabar aja nuruti amarah nafsu. Nomor loro ju. Hari ju iku jujur ngger Nok. Lanang wadon kira-kira jujur kulihaku walau kana muron. Senajan iku pahit omongan secara pahit terbuka ora kena selendang sinaloka. Artinya kejujuran modal pertama ing sejorane rumah tangga. Kang terakhir tak harita iku takwa naati perintah Gusti Allah ninggalaken larangane Gusti Allah sesuai kelawan tujuan yang Gusti Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Takwa insya Allah Nok beli bakal rumah tangga pecah belah harmonis. Jadi kanggo istirahat kita istirahat dingin Istirahat Kakang. ya Pulunggan ini kon gerendengan kulane pengen joget. Ari Kakang Paluamba makene Nok Ayu ya hitung-hitung Nok Ayu supaya tekan kana aja gemeter aja tegang hitung-hitung latihan ning kene supaya engko ketemu karo pengantin lanang ya aja grogi. Oh Kakang Paluamba sampean mah pengen joget sih. Ya toli bariga lamun ya kakula pengen delang kayak ngapa Kakang Paluamba ngengkrek-ngengkrek. Ayo Nok. Nok. Justru kuan kula kok gemeter asli ya mah paman. Oh ya beli Kang. Iya baik. Duh. Gadangnya kapriwen konenya. Wis tenang bae masalah anu mah. Engko gaya tungkul rukun aja watir. Jadi kini dicacak coba kon gelendengan dikit konon rama paman. Iya Nok ngilangaken rasa pegel ya. Ngilangaken Artinya rasa istirahat. Wis sembari ngormati Bapak rekan panitia kedik ning unjungane Mbah Buyut Nyi Gede Jemaras, Bapak Ketua Panitia sing masih panteng disaksi Watiaban sama WAY Ban.
Terima kasih matur tara thank you. Ya wis ayo pengantin wadon munggah ning kereta kencana wis cukup Paman. Alhamdulillah melu ngiring ya. Ya bekas pimpinan kula. Iya Paman Dorna Paman Pangeran Mandor ya. Pangeran Mandor. Iya. Ya bekas atasannya kula. Sami. Apa oleh titah dau kongkon ngirin pengantin wadon kadang dalam Pangeran ya prian-prian kamu dihargai ya. Yanggi. Sebab bekas pimpinan kula. Bagian bodolan nggak kudu dihargai. Hari wong lagi dipercaya kosinan ambune omongane wangi laksana kembang ros. Papai lazi pos ondel ondel kungsi baheula pasini basa urang tepung tetep nu mimiti urang geus ngedalkeun janji kembang ros kaya sisi cai nu jadi saksi kuring kungsi bebeja pajar urang mula rek aral subah margi pasini baheula pangharepan diganti hujan cimata dupanutan teung teingan anjeun geus ikhlas ninggalkeun Jatinu gasilih junti kembang ros kayas nu jadi panglipur ati saking berage ketemu karo kula ya. Alhamdulillah. Artinya jalukan kembang ros biasanya joget jaipongan. Iya biasanya mah cuman ya cicing bae sekian mah Bleger mawon kakang. badai melu ngiring tah kadang dalam wis kula mah tetep bae ngundang Pangeran Mandorku sebab tetep kula ngargai sampean prian-prian gak bekas pimpinan kula ya badai ngiring pengantin wadon pulung gani oleh titah dawuh saking Kanjeng Sinuhun. pemuda Kertayasa Bapak Lazim
lara lara aku nih tak tahan kayak beli tahan kecewa perasaannya aku ilaha illallah kurang sabar sepira isun pangeran mantu Sareng Patyaban WHY Jayaban wong caplek dewek ngaturakeun matur sing aran wedele menusa sing aran ati lan prasane menusa ora beda-beda Kang benake sampean benake kita sebagai bawahannya sampean Kang Mandor apa sih blinteleng telengan sapa iki Ya kula mah kenal ku sebagian yang sampean kadang dalam Pangeran Mandor sebab priwen-priwen ke bekas pimpinan kula aja mandeng isun dewek bagian elang-elang dianggap elang bodolan pernah berjasa pemuda Kertayasa kode ingin gak kula mah orang ngerti nih sampean iki anggur-anggur pangandika sampean kaya muda lah amarah nafsu salah apa dosa kula kadang dalam Mandor takon salah takon dosa paluamba wis nyata bengen mak kita alim sinalika menjabat ya ding pemerintahan Kesultanan Cirebon mater sekilo wis dadi rakyat biasa tak buang aline ya apa maning wong wis dadi rakyat tanpa jabatan Fatia abane gede muduna ati titah gawe wong dadi negara wong dadi pemerintah ya ora kena mengkonon atuh kadang dalam Mandor sira ngomong mengkonon enak saat saiki duduk dadi kepercayaane seorang pemimpin beli ngerasa kekening perasaannya kita dilengserkan secara tidak hormat lir umpama kepedik beli kawilang Kanjeng siuhun lir kaya dene kacang lupa kelawan kulit orang memandang isun perjuangan sinalika waktu zaman semana sing teliti ngati-ngati sing aran petugas sing aran wong dadi pejabat aja sok cari muka sirah ki Paluamba akibat ojo